Ya lah, ngarep budaya sawah. Bojo ya semeten gede. Iya. Terus waya arep panen bareng. Terus apa iki jenenge? Pengen tuh ya rame sawah. Bojoku dek mau ning ndi ya? Mbok cek mana ndi, Mbok? Oh, kagak enak njajal ing kotak golane. Pawon malih. Wis tak golek anu sik. Sakne bojoke wetenge segede kok. Tak nang dhisik tak golek ibu. Mbok sik. Mbok bae. Pak, Mbok rene, Mbok. Arep ngobrol karo mamamu, Mbok. aku neng sawah lho, Pak. Malah kamu gede kok ning. Dalam Pak, aku neng sawah lho. Oh, alah. Mbok kene, Mbok. Mbok kene. Malah wetenge wis gede. Engko delok mosok ning sawah melone sawah. Iki wis kita wis 8 mlaku lho, Pak. Lah ya koyo ngene iki piye iki. Sebenarnya periksa lho ya, Pak ya. Iya, iya. Aku tak golek jagung karo kacang. Kowe ning kebon wae, Pak sing sawah ya. Aku ora susun Pak ya. Heeh. Iya, iya. Wis ada kuwi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bocah-bocah senengane rambanan. Ya Pak ya, terus nuwun Pak iki. Nyambung urip Pak. Gedang kok ya wis gede ya. Pirang tundun iki? 1, 2, 3, 4, 5. Seminggu kas ki wani ngetok diimbu ya. Muga-muga bapak burene ben ngetok ben diimbu nggih bocah-bocah ning omah. Senengane ragil iki. Ya Allah, alhamdulillah. Bapakku koyo pinter nandur iki. Ngangkung senengane. Iki di masak tumis enak iki ya Allah. Semoga seger. Kangkung seneng aku iki. Nek lombok pedes, bambu ijo. Kalau anget karo sambel. Enak tenan ya Pak ya. Muga-muga Pakku kurene. Ya Allah, ya Allah. Seneng aku iki. Tambah-tambah. Ditambah ya. Urip nang desa enak ngene iki. Ora tuku. Tak leren sik. Setang ke pas foto proses. Jangan nomor ngono maneh Oh alah bojoku takon udan dhewe aku ya ra mentolo iki. Ya wis aku tak nyusul bojoku bono-bono apa-apa ning wetenge. Amangka dhisik aku. Ayo Yan ning omah sik Yan. Bapak buta sawah. yo leren sik. Weteng ora rasane rada ora penak. Kok mesek-mesek iki kok wis wayah yo sing lagi 8 mlaku. Sama ini seneng lho, Cok. Alah. Tuwek tur kesel golek bojo kuwi ra temu-temu iki. Kok ning isor kono ya? Wonge. Kon ora enek kok. Ya golane. Endi ya? Kok gak ketok ya? Ya anu dari isor iki. Enek ora ya? Lah gawe kok ini kono mayare. Apa kae? Duit jalannya angel ya. Duh. Ya, panas ya. Jangan ya mulai semi loh kan. Jangan sapi api kadang gitu. Mbok ini ndi tadi mau? Oh, lah kayak kok maju. Kita kok lagi piye? Tuh. Mbok ya, tuh kita seneng atine ketoke. Kok wetenge lara ya? Asik. Anjay. Mantul guys. Tarik.
Diki kirim. Ayo guyon iki ngono. Wes libat. Aduh, tenang. Ayo. Sorry mbak ya. Sorry ya mbak. Kreng, Pak. Pak. Bener enak loh. Periksa lo, Pak. Iya. Dokter. Iya. Dokter no, Pak. Gak ngerti kuntet to gue. Mau lewat kene sire tuku rokok panik kene sampean, Pak. Oh alah. Pak. Ya wis nyajal wis. Ngono ae wis engko dadi presen ayo bali. Pak. Anu wonten napa nggih? Ngerti Pak kuntet ya, Pak. Oh, cukup cuma ketawese teng mandi kok. Oke. Oh. Wonten napa? Penting karo Pak kuntet kangen aku apik. Golek ya. Mungkin anu Betul, omong aja tanteni ning kene ya. oh nggih. Ya wis. Terus ya Pak. Oh nggih. Pak Kuntet. Nggih. Dalem dipadosi Pak Gondo. Celake teng sabin-sabin, kula cuma butuhan Pak Gondo. Tanjang jenengan kok tanjange jinan pados rokok. Kula duduke teng mandi, Pak. Nggih. Sakit teng pundi? Teng celake sabin-sabin. Oke, kula padosane nggih. Nggih, suwun Pak Kuntet. Oh, lah iki wonge goblok. Halo, goblok. Kok ndi ae wis golek iki mau. Yo, aku yo golek. Ndi iki? Kok kene? Yo. Kangen aku. Piye kabare? Aku ketemu dirimu sowan. Kabare bojomu piye, Tat? Yo, bojoku ki lho, pirang-pirang dina yo aku ki yo goleki. Jarene meteng ya. Ya meteng yo serku ki tak arep tak presakne lho. Oh. Lah kok sampai saiki ra ketemu. Bojoku kuwi to. Ya apa ki jenenge jogetan malah ini kono. Takon delok kebon malah joget-joget akhire wetenge lara. Aku bali kene mau. Bojomu ya ilang. Ora ilang, weteng gowedhe jogetan wasik kowe to. Banyine seneng lho. Lah ya tak oleh sik. Yo. Lah saiki bojomu ning ndi? Lah ya iki arep goleki. Digoleki ta, Dan? Ya tak golekane sik nek nang. Ya wis sakake. Dirimu aku paling seneng aku. Oke. Menawa nggone budine ya. Ngene lah urip ndek bojo, ora gelem ngopeni. Ora ngerti lah aku iki meteng. Oh ya, kita ijono lombok Pak Eka iki ya. Tapi ya lombok iki kepenaken kok apiken dadi lek dituker ngono kuwi wis. Oh, lah iki. Napa rek negarang iki, Pak? Napa? Plengku goleki pirang-pirang tahun. Napa goleki aku iki lapo? Lah piye dirimu ki meteng lho. Lah wae meteng ngene aku. Mesti kan tak periksane lho iki. Kapan nek apa preksane? Wis saiki pemung aku ndek Lah dek ngomongin ning dhewe kok saiki mbok kaya aku marah duwe enek iki. Ayo saiki teng piye kono teng periksane. Lah kok gak ketemu aku. Ayo, aku cuma. Loh yo, kowe ketekon di panas-panas. Lah bojomu ki nang ndi Pak Goblok kowe teko. Danong meteng bojoe meteng kaya ngono. Pak bojo iki lho, aku meteng lagi priksake. Pak Goblok iki lho. Apa? Lah ngene iki mana Pak Goblok? Sinten? Ilo ta bojoku. Ayo tak kata lombok arep. Aku meteng kok pasang. Alah, dua tekan dhewe ada duit. Ayo mulai yuk. Ayo nang bojomu le. Tak kena bojomu yuk. Mana kok kaya ngene ta yo. Ya mulai. Iya iya mulai. Loh. Ayo. Ayo. Ayo.